Ora ajar. Pak Slamet Rontung wis dadi dokter saiki wis gak kelatih ketoprak. Oh, jineman dulu. Oke, anu Wah, iki anu Pak Lurah truk sing anu. mau Pak Lurah anu Rejosari saiki Pak Lurah dalang 2000-an. Wah nek iki aku wis spray truk anu gong. Ndak disawer pun ndak apa-apa iki. Panjenengane Ki Yoyok Cahyokuntadi. Jineman mari kangen ngendikane. Halus-halus. Mungkin nganu Mbah tibane ninggal katresnan. Wah, masuk. Lah Mbak Nika ini tiba ngendi-ngendi iso. Ayo pancen wis hebat. Mangga Mbak Niken Salindri. Lalu mangsa maget yuda